Mana mau ngutang itu mesti dolim. Nak nyawari pas. Tapi harus ribal ya. Orang dolim ya. Misalnya aku diutang kue. Misalnya rumahku kan Rembang. Diutang kue wong Jogja itu 10 juta. Tak kayak contohnya orang modern. Saya tahun biru. Rongnya besok. Rongnya diutang 10 juta ambil wong Jogja. Apa nyawur. Utangnya misalnya 3 bulan yang lalu. Wonge nak nagih ku nelpon nganggo pulsa. Bareng mangkel nagih nganti Moro Rembang. Berarti umbalin tak piro? Cara wong paling medhit Moro Rembang ngepis lah. 200.000 kan? 200.000. Lah nak nagih ping pitu? 400.000. Bareng aku nyawur sepuh. Iki bayangno medhit lho, karwan wong ora medhit rapati tak itu. Kan ukuran utang iku wong medhit ben jelas konversi pancen nganggo ukuran wong medhit. Berarti 400.000. Bareng tak sahur 10 juta uangnya muni ngene. Wah aku yo rugi terus. Nambah sahur 10 juta. Lah aku umbal no akeh ngene macam-macam. Ada sesuatu yang secara nurani kita manggo salah ngudekne nagih ku salah kita siji kita wis jatuh tempo. Nganti nagih juga salah kita nganti mororono. Padahal dengan nagih dia keluar uang pian. Lho nak nuruti wong lomo. Lah wis nagih ku berarti serot ora cocok. Lho nak karwan jek cocok akrab berarti rido masalahe wis nganti nake nganti muring-muring wis ora cocok. Maka kita ini mau fatwa wajib nyaur 10 juta plus uang transportasi kok darani riba. Apa ra ngomong ngono iku anti sosial wong saiki wong iku ya kelangan duit tenan. Kowe ora rasane dadi wong alim. Artine ngene kene iku ape ngalalo riba ya ora mungkin wajibno nyaur plus transportasi. Ngajak goblok kon mengabaikan itu semua, ya ora iso ngene sadung pinter dijak goblok. Wong nyatane dhekne kelangan transportasi biaya. Mulane wong tambah ngalim, tambah kagum mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhirnya tengah-tengah yo ngene jong apik-apike nyaur yo sing apik. Terus sing apik kuwi yo ora usah riba. Tapi yo tambahi sesuai gremenge wong iki, terutama es gremeng lho. Lha pancen ning hadise Nabi peristiwane gremeng masyhur. Nabi diutang jatuh tempo, pancen ya tentu Nabi itu sebenarnya agak butuh utangin kan gue sunnah masyhur. Nabi tidak salah tapi ditegir untuk salah. Tapi orang salah dosa buatan. Ya Nabi itu orang ngarah salah tapi ditegir sing sawangane salah ben jadi sunnah. Sebenarnya Nabi gak akan nyulayani janji tanggal itu gak akan. Tapi memang didesain pengiran seperti itu. Hasil orang itu sampai aghladu alaihil qawla ngomong be Nabi agak kasar. Ketika sahabat protes, Nabi malah gawe unik. Innali sahibil haqqi maqalan. Jenenge wong dhek iku berhak rodok ngomel-ngomel. Nabi kuwi usmane Nabi kuwi luar biasa. Bareng ngorong rodok ngomel-ngomel be Nabi, sangka pedet cara saiki disaur sapi. Ngono nang protes. Hadi sedih kan pedet. Sing tak waca iku onto, mane iki cangkemmu yo sing jaga kuwi wong. Amlane tak tambahi misale ngono nang kowe takon ndi Gusti liyane sapi wong nang Mekah wanane unta. Engko takon nek iku unta putih ta kuning. Wong kok doang kemelek Gusti kok. Tapi jelas ben Nabi terus disaur sapi. Sahabat protes. Kabeh Nabi khairukum ahsanukum qadra. Ya tak balene Nabi ora salah tapi kadang ambek didesain mbek pangeran sawangane. Salah dinggo pelajaran. Mulane koyo Nabi agak sawah tawalan Allah ora kepengin Nabi ini salah. Tapi didesain wong nak dadi kiai iku nak disowani wong yo ngaji kudu diperhatekno. Senajan to kadang wong sowan yo mangkelno. Yo mangkelno tenan. Lha iku jelas keliru. Nganti saiki ulama tetep fatwa anut prilakune Nabi meskipun Allah ngendikan agasa. Zaman saiki misalnya dadi ahli usul fikih, tetep setuju kan Nabi. Ono wong kafir sing potensi Islam, jadi mendesak di rumat mergo potensi. Sementara Abdul bin Maktum koyo kowe-kowe wis bedino ngaji tapi aman ngomong. Nabi kula ulang lha ulang. Lah saiki wong sing biasa ngaji marai ngaji sunat apa wajib? Sunat. Wong biasa. Saiki ing Islam nopo wajib apa sunat? Wajib, tentu Nabi merhatekno sing ape? Islam. Coba santri iki ngotot teh. Di jam yang sama, di waktu yang sama terus sampe Nabi ku ya yes, sugale koyo umume wong alim ngono, umume wong alim sak roku mbah mun ya ana ana wong nasional rapati seneng kiai kok sowan kan diberhak tek no nek santri biasa namun biasa dadi nganti saiki usul fikih yo isih bela Kanjeng Nabi mergo merhatekno wong sing potensi Islam iku wajib ngurusi santri sing koyo kowe-kowe iku mau sunnah. Tapi pangeran niku
pikirane pangeran cara oleh dibasakno pikiran kowe iku nabi mestine pikirane dobel kono ya mbok sambut kene ya mbok lha sing iso ngono iku sapa mesti wong kan kudu ana takdimul aham aham disekno prioritas disekno prioritas mulane pangeran mek nabi niku unik ya disalahno tapi hukum tetep kon anut kanjeng nabi. Akhirnya cara ana pertanyaan ana wong kafir apa masuk Islam ambek santri semua njaluk jeneng ayo cara hukum ya disek nanti. Di sini nak masuk Islam tinggal jeneng udah disalah, no tua tua jeneng anak we jaluk kiai. Kadang santri dua lima tahun, ngaji puluhan tahun jeneng we jaluk kiai. Ini cari barokah barokah pun enggak ngelok barokah. Singkal londek ni apa bodek ni jeneng jaluk kiai. Larian bambu ni aku trauma ni aku melani terus duga zada khusyuan zada jalan gara-gara termasuk itu. Kalau santri khusyuk ke Banyuwangi, orang pati suge. Ibu sewan bambu mau jaluk. Jeneng lah jualnya cowok yang ngaji puluhan tahun kok jeneng gue kok jatuh kiaimu kersani barokah babi gitu. Coro dek ini orang jatuh khusyuk jatuh coro dek ini duwe akal mesti pikiran ini duwe 200.000 tak gue suan bangun gue jauh jeneng lu misalnya tak gue tuku popok wis biro tak gue nyuap bujuku ben gak ngomel gitu. Coro dek ini nganggu akal cara berpikir kan 200.000 tinggu sing gue penting timbang sekedar jaluk jeneng lu kecuali dek ini suka luwe-luwe mau sarang gak diakibat popo numpak alpat duwe wakil kan gak diakibat ning perekonomian iki fakir Banyuwangi sarang gak biar aja zaman iku sentak 200.000 mau juk jeneng ya misalnya kaya aku terus yang suan kue melarat ke Jogja nih mau juk jeneng aku ngerti nak kon dilem guling ayo biar kaya jeneng dimuang keliku seneng kiai didukung gua blok wes ngono tepat ana wong sowan sing yo belajar Islam ya jajal. Belajar Islam disaingi jaluk jeneng ayo jajal. Awas ya nak salah fatwa.